Thank you.
aqui, colé nossa letra. Iki lo, iki wajib. Wajib eti totolo pipe. Sukuman kang sopamu esok. Yo, kuyo. Sasmito ingkang cetha saking wasesa sandi. Bilih saking kadang pisan Suterna dalasda bendera putini Sratmaja temanten sarwi sampun kepareng rawuh ingkang katembian kala mandhap saking titian. Mila tumuli daya kantor saking pangarsanipun pargyan kepareng rasakaken lumbetaken sajroning pargyan wonten ing sasana palanggen kang sampun sumadiya. Rawuhipun kadang sinarwedi kadang pisan Sutresna dalasda bendera. Yenta Cinandra kadya maesa ingkang ginerek lancaran kebu giru nuwun. Wilujeng dalu, wilujeng rawuh. Menggah karawuhipun kadang sinuli kadang pisan Sutresna. Dalasda penderek ingkang wingking saking Tegal Sari RT setunggal RW sekawan Randu Sari Teras Boyolali saking keluarga eking Bapak Sudarto Prayitno ingkang sampun kepareng rampuh wilujeng rawuh menggah kramanipun mila katur sedaya bapak ibu para among rawuh wontena lilaning penggalih daya kepareng mranitisaken arawipun kadang sinurwedi kadang pisang Sutresna kepareng daya katenengan manjing pinalanggah wonten ing sasana palenggan kang sampun sumadya kawistingal Sratmaja temanten sarimbit kapapak tiyang sepuh sakloro daya kaunjukan tirta wening bilih kaunjukan tirta wening pralambang pralambita duing nalika samana
tertawaning kau dumati saking kendi pratolo ingkang sampun kapendet saking sendang pitu dumunung mapan wonten ladan kradinan desa kradinan Kaliwungu Semarang pralambangipun Srat Maja Temantel semangat badhe mangun bayan sampun kapenggalih kanthi weninging penggalih tumuli daya kakanthi tiyang sepuh sakron tumuju wonten ing sasana adi ya sasana Budrayasa ya sasana dampar kencana ya dampar pinajang kepareng kalenggaken kanthi hanggana raras tanggap ing sasmita prakadang sedayu keparem hang lermaken ing swasana gongso kasigeg sawetawis nuwun wilujeng rawuh wilujeng mangga kanthi mardu martengane bekali nuwun matur gunging panuwun Samato Gati Sawigo ing Gripro Wadya
Bolos Dayu. Yo ditoto garisane rudal mangkat. Sedika dawuh kula nonton kula nyadhok dawuh. Man.
menungso keng nyoto engken becet ngatur bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah irabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil mursalin wa ala alihi washabi ajmain amma ba'd. Kawilujengan karjan kamulyan miwah katentreman ugi karahayon mugiyo kajiwo kasarira waradin sagung rawuh para tamu kakung putri dalasan kula piniji nuwun kula nuwun katur keluarga pamengkati panjenenganipun Bapak Krama Parman miwah garwa gutrah kula wangsa
sumrambah panjenenganipun Bapak Sudarto Prayitno Gimah Garwa Delasto Penderek Kang Minangka Kadang Sinurweti Kadang Pisan Sutresna ingkang tuhu kinurmatan nggih saduki kinabekten. Para punden sepuh aji sepuh ingkang tuhu pono ing pamawas miwah lebdo ing pitutur budi luhur ingkang pantes pinundi satu pantes lamunto sinudarasana para pangemban pangembating pamerintahan wonten leladan padukuhan kradinan RT gangsal RW kalih desa kradinan kecamatan Kaliwungu Kabupaten Semarang panjenenganipun Bapak Lurah miwah seperangkatipun ugi dalah jajaranipun ingkang saestu luhuring budi tuhu kinurmatan para alim para ulama para Bapak Haji miwah Ibu Hajah ingkang orinten dalu tansah sumanding kitab suci wahyuning Ilahi ingkang minangka panuntun kiblating manembah mring Gusti Ilahi Robi ingkang tuhu kula bekteni tan kantun panjenenganipun Bapak Maryono ingkang minangka cundakane lampah kasepanipun kadang besan ingkang tuhu kinurmaten sumrambah sedaya para rawuh para tamu kakung putri tan kantun para kadang taruna kadang krida dharma kadang pramulati pametrining budaya Jawi campursari sedayu Nusantara Rianda Rental Audio Permata HD Video Shooting sedaya ingkang hanamung ngrida ingkang saestu bagya mulya amit pasang maliman tabi ila ila duni tinebihna ing tolak sarik dumawah ing tawang-tawang mugiya linepatna saking siku dendaning Gusti ingkang akara luka nuni jendat Gusti ingkang akara jagat Gusti Allah Subhanahu wa taala mugiya kalilanana kula pinis keparang marak mangayun matur wonten ngarsa panjenengan sadaya maradapa awit keparingipun Bapak Kromo Parmen kula pinis ingkang kapitedan sinaraya hambuka wiwaraning suka wenganing wicara dwaraning kandhaya kang minangka jejering pangandhaliwara kapuring ngaturaken laksitaning tata adi cara ingkang sampun rinakit dene para kulawarga ingkang tartamtu kewala kaenerken wontening dalu kalenggan kaleres panjenenganipun Bapak Kromo Parman Magaro netepi peranganipun dharmaning asepuh hang rakit sekarat cembaka mulya mahargya suta hamiwa siwi ngunduh kang putra temanten sarimbit nak Mas Bagus Edi Budi Santoso ingkang sampun sembodo cinatuh kromo kalian Roro Ayu Heni Eka Wahyuningsih Atmojo putri saking keluarga ageng Bapak Darto Prayitno miwah garwa ingkang wingking saking padukan Tegal Sari RT Senggal RW Sekawan Desa Randusari Kecamatan Teras Wengon Kitha Susu Boyolali sahyaning rawuh para tamu sampun dumugi wahyaning mangsa kala kabinuka ing tata adicara ingkang angka sepisan jumika pambuka jangkep ingkang angka kalih waosan ayat suci Al-Qur'an purna santawis kalajengaken ditelaksana upacara atur pawaloyan upacara lung parampen pasrah miwah panampi paripurna waradin upacara lung panampen kanjawacara tanggap ing wacana manembrama pambagya wilujeng katur prawuh para tamu sadharung titilaksana ingkang kacandhi panutup anamuk sekedhik ngaturi kuninga katur sedaya prawuh para tamu langgo-langgung panjenenganipun Bapak Maryono kang minangka kaspanipun kadang pisan ambuk pilih ing mangke bargian wonten ing dalu kaliyan sampun wonten pratandha ingkang minangka paranpara kawis tinggal serat mojo temanten sariwis sampun kakanti manjing jumeneng wonten sakajengipun kori wiwoho jinajaran kalian tiang sepuh kekalih podeni sedaya para among rawuh menika pratandha yekti purnanipun gati wontening dalu kalenggan biniji nuwun nuwun matur sembah nuwun.
joyo kangarat lepur tinempur dene sang Pangastuti. Hono Suratira Jaya kangarat lepur tinempur dene sang Pangastuti. Sagung pakurmatan.